lagi dengan aku Sutiono. Kita akan nyawe sambal goreng pelok ati guys. Iki bumbu-bumbunya ada lombok, brambang dan uyah guys. Diulek. Jangan lupa kayak lada, karo masako, karo kecap guys, karo tahune guys, ojo lali tahune nih irisi-irisi. Karo sambele wis tak ulek mau bumbu sambel mau. Iki guys, lombok brambang diirisi guys. Iki guys bumbu-bumbunya guys. Ya iki bumbunya pelati le. Salam jeruk serai guys. Iki guys bumbu irisan ini ya, eseng-eseng dulu guys. Eseng-eseng biar wangi guys. Sudah matang guys, eseng-eseng pelati. Terus jangan lupa like, komen, dan share dan subscribe. Matur nuwun.